Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dino iki kula bakal maca geguritan kanthi irah-irahan COVID-19. COVID-19. Sopo sejatining sliramu? Kaya ngopo rupa lan wujudmu? Ana ngendi papan dunyamu? Apa sing kok karepke ing uripmu? Karena tumekanmu kabeh sanak kandangku ora bisa jejer sesandingan, namung bisa sesawangan. Nelangsane ati kaya dirajang-rajang COVID-19. Dak suwun palilahmu, baliyo marang pepundimu. Ojo mbok teruske lakumu, hangebake dunyo kanthi wisamu.